sarung jagung kalajengaken ireng manis lan ugi niki wau obral asmara. Mekaten kala wau nggih para rawuh para penonton sampun katuraken menggahipun tetembangan gegendingan sesarengan kalian panjenenganipun Mbah Gedhe selaku ketuanipun paguyuban jaranan wonten siang punika. Lan niki wau ingkang katemben rawuh Dik Amel nggih. Katuran pinarak niki mangke saged bergabung kalian kanca-kanca wonten nginggil pramila sesarengan kuda cipta budaya. Nggih alhamdulillah niki mangke kula dongake hawane mboten jawah senantiasa panas gak jadi ngopo. Niki sing penting panas disangga bareng-bareng, lek udan ya ditutupi bareng-bareng ya Mas Deni. Ya iki sajake mburi Dek Denisa, Dek dereng. Oh belum, ini ngene, ndi Amel mangke? Bojo aku, ora ngono, bojoku akar muni ngono lho, kok bojo aku. Ning ndi Amel kene? Oh Amel sik neng mburi Mas. Iki ya wis ora dadi ngopo, diselingi. Iki diselingi sak lagu buat menghibur kepada para penonton yang hadir untuk siang hari ini. Tentunya, sing metu kok Denisa iki to. Sing tak teluk Amel. Sing tak teluk Amel kok Denisa metu lho. Oh. Heeh. Oke. Kalau begitu kita kalau sudah Mbak Amel sudah siap, sudah ready, mohon segera naik ke atas panggung dikarenakan permintaan dari teman-teman lagunya dikasih lagu dangdut Mas Putut semuanya yo ha hey so hey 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 ha hey hey yo saya opres dalam dek dadang bagong matur sembah nuwun. Oh, Rejo. Masih bersama Turangga Cipta Budaya. Matur sembah nuwun. Ayo. Lho lah ngono lho ning ndi wong iki? Gimana? Sudah siap apa belum? Dek Denisa. Mbak Amel, oh ini Dek lho. Amel, katuran mriki. Masih Dek berjalan. Amel, katuran mriki. Esis. Loh, esis tenan loh. Ya ampun. Ngene iki aku ora kuat sah. Sumpah, aku ora kuat. Aku lek nyawang Amel iki gampang kilap. Oke. Dek Amel sudah naik ke atas panggung tentunya. Sik ben wedaan dhisik Mas Udut. Rambekan. Sampeyan ora wedaan to? Ora wedaan. Jane ki sampeyan ki wis tanduk ping pira? Ping pisan apa pindho? Ping pindho Mas, ping telu arepe iki lho. Ping telu ngene dilukas tuku trek cah iki. Oke. Ini ya ketika kan kita juga kedatangan dari organisasinya Tulungagung untuk siang hari ini bersama Kuda Cipta Budaya ada di Angel, di Amel, terima kasih dan juga diucapkan kepada para penonton yang hadir untuk siang hari ini matur dongeng panuwun teman-teman dari pedagang semuanya dari sana sampai sana niki penuh banget. Tak doane dagangane laris, Mak Yun Patik juga hadir, semuanya yang jualan niki selalu sehat, penontonnya ya sehat, sing Joko oleh perawan, sing perawan entuk Joko, sing dudon ndang iso payu rabi meneh. Contohnya kayak mocil kayak tak dongake ndang payu rabi. Gimana sudah siap di Amel? Cek. Amin lagi. Oke, selamat siang. Oke, selamat siang di Amel. Selamat siang juga bolo-bolo panjang panja iki bocah bagus-bagus pol ya. Selamat siang, semangat. Oke, tetap semangat kita bisa berjumpa kembali di Amel. Kuda Cipta Budaya. Tentunya berada di kawasan Babatan. Dalam rangka apa Pak? Dalam rangka ini tadi Tedak Sinten. Oh Tedak Sinten.
Dari beliaunya Ibu Supiyanti. Namanya Sagara Dewangga Sabu. Betul. Ya. Peh jan suarane dawa saiki. Jenenge apik-apik. Iki ngene Dek Amel, karena iki mau sampean wis diaturi jumeneng untuk siang hari ini sampean ki tak kon nyanyi. Tak kon menghibur penonton. Ya kanca-kanca pedhagang. Nyeleng ora to? Ora, lek nyeleng ki kok bengi wae. Oh iya. Ki menghibur Mas Momo, ya karo menghibur ibu-ibu kae lho. Awake dhewe dibelene sapi. Sing ngendi sing Kene, ning mburi kae dibelene sapi tapi harus diunggah. Oh iya, ya muga-muga kok disawer sapi sapa ngerti Pak Tris, mulai kok gawa sapi ya. Heeh, ini tentunya bersama Mas Dober dan juga Mas Rinonce. Lagunya apa? Saya manut jenengan wae. Aku juga manut Wong Buri. Oke, siap. Monggo diambil bersama Budot Kertobudaya. Masih bersama Kudo Cipto Budaya. Saya. Di bukit indah berbunga, kau mengajak Bersama ke sana. Budot Kertobudaya. Memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Mentari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. Rungokno Pak Tris. Kita pun tidur bersama, melintasi jalan santai.
bunga. Oh, Oke, pemandangannya Amel. langsung. Ah, Alas ini Patrice. tadi tuan rumah ada Oke, permintaan. apa? Iki sih toh, tak macane. Kesetiaan sejati. Oh iya. Gimana Mas Dwer? Niki permintaan tuan rumah. Sapa to kibote Mas? Sapa kibote doer to? Endi lho wonge ra ketok. Wah, lah kuwi. Satu bocah ireng manis kok ndelik ning kono ya. Mas Doer, apa kabar Mas Doer? Ah. Baik ya. Tidak baik-baik saja. Di Amel, Oke. mungkin ini untuk kesetiaan jati. Bila sana ini sudah ready juga kita kasih. Katresnan sejati. Orang tulisannya kesetiaan jati. kesetiaan jati. Lek awake dhewe Kuwi sing piye? iki aku ya bingung. Iki lek aku karo sampean kan katresnan sejati. Oh, iya. Biasanya kan kuwi. Tapi tuan rumah iki kok tulisnya kesetiaan Kesetiaan sejati. Mbak, iki katresnan sejati loh Oh, jane. iki mungkin curhat iki tuan Oh, rumah. oh. Kan Biasanya- kesetiaan oh, oh. sejati. Oh, oh. Setia Iki lho. selamanya ngono Mas. Jadi wong setia iki kudu sak lawase lho Dik ya. Tapi setia Ngene. ini busik Mas. Mbak, iki Langsung. mung jane lagune katresnan sejati lho, untuk kesetiaan jati. Ya. Katresnan Iya. sejati. Jadi ben saged dipun pinangkani di Amel Yo, untuk kuwi siang hari kuwi ini. kok. Oh kono. Yo, Kono. Oh, Mbak Dek. aku. Ya ora apa-apa. Sampeyan ki mengke ya awake dhewe ki aku ki ya sik perdana ning kene. Oh iki. iya, Mas. Ya awake dhewe paling ora ki ya rada didol murah. Murah maksudnya ora murah sing ngono kae lho. Kok mbok kira kaya sing ning kono kidul gunung kono. Ora. Ini, iki terima kasih buat teman-teman YouTuber di Amel. Oke, Jan ini luar bolong biasa. ngopi. Ada siapa saja luar toh Mas biasa. iki? Oke, awake dhewe ki ya rasa kangen. Bahwa nyontone akeh rasa ya, kangen. enek 100 YouTuber nih Oh, gini. kena iki mau kabeh tumplek-blek ning kene iki mau. Heeh. Ya piye iki? Ini lagu yang kedua masih ada lagi Mas. Dikarenakan belakang belum Apa? siap, belum siap. Lagunya dangdut ya? Hah? Sudah? Manut kene. Oh ya wis. Ya wis katresnan sejati iku wis manut kene apa kono? Aku manut. Aku ya manut kono. Sing Eh, piye Mas? Wis sak ikhlasmu Mas Doer, sak ikhlasmu Mas. Nah, iki kayak durung rampung anggenipun ngasta busana. Lan ugi kantoran pinara teman-teman semuanya yang barusan hadir untuk siang hari ini matur sembah nuwun rawuhipun panjenengan nyengkuyung dari keluarga besar Kudo Cipta Budaya untuk siang hari ini dan juga niki Mas Oke Waro. lho Mas Moncil request. Nek Apa? Request apa, Dik? sabar. Gak, Heh? aku ora iso sabar dadi wong nyapa. Saiki awake dhewe lek sabar iki ya ndak Sabar penak. didek-idek Mas Mo. Heeh. Awake dhewe. Ayo. Kita kembali lagi bergoyang bersama Kudo Cipta Budaya. Satu lagu kembali. Asoy. Oke, kita bergoyang kembali bersama. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Bakal suwun sampun ono ngajanine sepertiku. Jos. Kuwi mah ngopo sing terakhir? Sing Didik. Sampai bawah. Sampai bawah iki maksudnya sampean lek ngeber lho. Wah, Sampai bawah ngono ngono. ya, Mas, ya. Iku ngono. Tak kira Jadi- sampai glosor gak ya? Gak no, aja. Iki ngene Dik, karena iki mau tedak sinten Dik. Sagara. Iki didongake ya tang gelis gedhe ya. Gelis gede. Kok migunani tumraping bangsa kalawan negari. Amin. Suprapahing wonten agami, syukur bagi iki mengaku lanang wedok ya durung weruh sing dipetoni iki mau. Loh, sing dipetani lanang apa wedok, Mas? Lek sagara iki biasane lek putra ya. Oh, putra. Heeh. Heeh, Kok lek biasanya. sunat iki dipotong iki lho. Maksudnya dipotong ono ini lho. Iki awake ya nanggap jaran neh apa tawur sari Ya ngono. kudu lek kuwi. Ya kok Kudu sampean karo wajib, aku Mas. neh. Wedi iki mantune aku ae. Iki mantune sing wingi Pak No ki aku karo Mas Kirun kae. Nggih. Iki terus metoni tedak sinten wayahipun. Iki ditanggepne jaranan ngono. Ya semoga-moga iki mengrang lagu sing mun diaturke ya. Sudah, Heeh. sudah. Iya ora burung sing nang mburike coba incengen wis siap apa durung. Heeh. Ki lek wis siap ya diaturke meneh. Engko lagune bilih wonten permintaan dari tuan rumah. Ki biasane katresnan sejati lho, Mbak. Duduk kesetiaan Oh, sejati. kasetiaan jati niku wonten Sing endi? ya. Ana. Yo Oh, ana. Candra silan citrane priye, Oh Mas? sing kuwi. Heeh. Sudah apa belum? Oh, ready? durung. Oh, Ready. belum. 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 Nah.